Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alna minan nasikhina wa afhamana min ulumil ulama irrasikhina wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalina wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma inna na'udzubika min juhdil bala'i wal wabah khasatan Koryah Blimbing Bruno Prorejo khasatan balada Indonesia aminan sayulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladh dallin. Rabbighfirli waliwalidayya walilmu'minina amin. Hadratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid asatidza ingkang tansah kawula hormati nunjing kan tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Damuji ingkang tansah kawula hormati nunjing kan tansah kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Hamamuddin ingkang tansah kawula hormati nunjing ingkang tansah kawula ta'zimi. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Tajuddin ingkang tansah kawula hormati nunjing ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Darji Su'ud ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Haji Sahibul Aqli ingkang tansah kawula hormati nunjing ingkang tansah kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Dumateng MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Bruno ingkang tansah kula hormati nunjing kang kula taati. Dumateng sedaya para kiai, para bapak kiai, para ustadz ingkang boten waget kula sebat asma karimipun boten ngirangi rasa taatin kula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nunjing kang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Nyai saking Muslimat Nahdlatul Ulama Kecamatan Bruno ingkang tansah kula hormati nunjing kang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Ketua Muslimat Nahdlatul Ulama Kecamatan Bruno ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng Ketua Fatayat Nahdlatul Ulama Kecamatan Bruno ingkang tansah kula mulyakaken. Dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Bruno, wabil akhos dumateng Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Danramil atau yang mewakili ingkang tansah kula hormati nunjing kang kawula mulyakaken. Dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah Desa Blimbing, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Sugiman selaku Kepala Desa Blimbing beserta sak punggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua KMD, Bapak Ketua BPD, Bapak Kawur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Blimbing ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng Ketua Muslimat ugi Ketua Fatayat Ranting Desa Blimbing ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang tansah kula mulyakaken.
wabil akhos dumateng Ibnu IPPNU Fatayat Muslimin Muslimat GP Ansor rekan-rekan Banser ingkang tansah kula hormati, wabil akhos dumateng Ketua Panitia Penyelenggara Pengajian Akbar wonten ing Fatayat Muslimat Ranting Blimbing ingkang kula mulyakaken, mboten supaya dumateng jamaah tim tuturor ingkang tansah kula hormati, mboten supaya dumateng rekan pemuda Karang Taruna, rekan-rekan RPC napa denis doyo pemuda wonten Blimbing ingkang kawula hormati, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala, iqroran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin, dengan kairing rahmat hidayah soho inayahipun Allah subhanahu wa ta'ala, kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita saged pinanggian malih, saged makempal wonten ing mriki majelis, saged bermuajahah bil wujuh dalam rangka Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus menyambut peringatan Hari Santri tanggal 22 Oktober 2020 bersama keluarga besar Fatayat Muslimat Nahdlatul Ulama Ranting Blimbing Kecamatan Bruno Kabupaten Purworejo. Ingkang mugi-mugi mawon menika majelis, majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah subhanahu wa ta'ala, amin Allahumma. Salawat soho salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dinni fid dunya wal akhirah, Allahumma amin Allahumma amin, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati nun sewu, saderengipun dalem matur ingkang makathah-kathah, amargi niki bertempat wonten ing lapangan, kula suwun kanthi sanget dumateng Bapak Pengatur Sound System, niki suara ehone diicalaken mawon. Kersane mature kula jelas, ampun ngangge eho, ehone diicalaken. Pundi nggih Pak Pengatur Sound System? Anjeh, ehone diicalaken. Pol, ampun ngangge echo sama sekali, kersane mature kula jelas. Suarane kula niku soale dasare ngebas. Nek ngangge echo malah mboten jelas, tapi amargi mungkin niki pun mentok, napa bilih amargi niki teng lapangan dados suarane kula radi menggema, ya wis ora apa-apa lah. Matur nuwun Pak Sound System, sing penting suarane kula saking wingking jelas, Ibu. Saking sebelah kanan cetha. Matur nuwun Pak Sound System, mugi-mugi sound systeme tambah laris. Rezekine murah berkah barokah. Sumrambah dumateng kita para jamaah, Allahumma. Bu, kula nampi kabar gembira Pak Lurah, Pak Kiai. Kawit tanggal 4 Oktober 2020 pemerintah Arab Saudi sampun membuka malih tiang-tiang piyayi sing badhe umroh teng Mekah, alhamdulillah. Dan kawit tanggal 2 Oktober ngantos dugi sak menika, alhamdulillah kula mireng kabar dari 24.000 jamaah umroh wonten ing Mekah tidak ada yang terpapar virus corona, alhamdulillah. Mula mangke niki kula dugi wonten ing Ranting Blimbing kula tanglet kali bunyai saking Muslimat Fatayat Blimbing Pak Lurah. Dalem tanglet ngeten Kiai. Bunyai dos pundi mriki Blimbing zona hijau napa mboten?
punyai jawab alhamdulillah mriki wong ijo kabeh mumpuni subuh yang nganggo kunut yo yasinan yo tahlilan mriki kenduri yo semangat muslimat fatayate alhamdulillah bimbing mriki wong ijo kabeh tekulombatin niki kelebihane wong Nahdiyin Nahdiyat. Dados walaupun umpomo na'udzubillah min dalik zona merah pun mriki yo tetep wong ijo niku zona hijau. Alhamdulillah. Saking ijone masyarakat Bruno Blimbing sampai kula mlebet mriki bibu ndisik mumpuni kok ora katon padahal pun mliwat mangke niki. Kuwi-kuwi sing nganggo jilbab ijo jere niki jilbab ijo. Wong Nahdiyin Nahdiyat ngarani biru niku yo tetep ijo. Sampe mriksani duit atusane wabeng yo munine ijo. Mula kula ngucapaken agunging panuwun, panitianya luar biasa antuke menyiapkan segala sesuatunya. Direwangi kali Pak Lurah sebagai pemerintah Desa Blimbing, muslimat fatayat ngajak ngagem protokoler kesehatan. Ngaten nggih, Bu? Maskere diagem pake hand sanitizer. Mboten kagungan hand sanitizer nganggo sabun dolet disit yo ora apa-apa. Sing penting sami jaga kebersihan, jaga kesehatan badan. Ngaten nggih, Bu? Jane niki rencana mangke niki maskere mboten badhe kula buka. Ning kula kuatos jenengan curiga ki mumpuni asli napa sanes. Dareng kula buka maskere, katon merongose. Wah, asli ki mumpuni. Dados niki merongose kula kena nggo tenger. Mula kanjengan sedaya rawuh wonten mriki sampun ikhtiar ngagem masker pake hand sanitizer, monggo direwangi kalih semangat sholawat, muga-muga koronandang minggat. Allahumma sallu ala nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Gusti Allah ngendika akan, wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Menungso nekon ngitung-ngitung nikmate Gusti Allah boten mungkin saged. Bu, kita diparingi nikmat muqayyad, kita nggih diparingi nikmat mutlak. Nikmat muqayyad niki nikmat sakabeh alam jagat raya. Saged kumpul kali keluargi, saged ambekan, saged meriksani, saged rawuh wonten mriki, niki diwastani nikmat muqayyad. Saged mensyukuri nikmat muqayyad menawi kita niki gadah nikmat mutlaqah. Nikmat mutlak niku nikmat iman kali nikmat Islam. Namung wong iman kali wong Islam lah ingkang saged mensyukuri kabeh nikmat muqayyad. Mula jujur kemawon kula tanglet kali sebelah mriki, Bu. Panjenengan sedaya desek-desekan numpel-numpelan nunyel-nunyelan senggol-senggolan. Rawuh teng mriki percaya onten corona napa mboten? Niki nembe wonten Pak jamaah ngeyel. Yakin teng Bruno Trok niki. Niki lah sing kula maksud bahaya. Copi nek jenengan mangke niki ngendika ora percaya corona pas di syuting mlebet YouTube. Jenengan sing ora percaya mumpuni sing diciduk. Dados-kados niki Bapak Ibu. Sebagai menungso ingkang iman takwa dumateng Gusti Allah, wis sak mestine, wis kudune, wis wajibe percaya kali ontene makhlukipun Gusti. Dados corona niku nggih onten. Cuma corona niku nyerange milih. Nyerange mil
nyerange mil sing mili dudu sing dipilih dudu sing semok semok sing dipilih dudu sing denok denok sing dipilih dudu sing montok montok ini pakai ngol-ngolah kubera sing dipilih sinten pertama usia lansia swidak tahun ke atas onten mriki mbah-mbah sepun derek rawuh kata ojo cilik ngati mbah sinaosa sepuh yuswane ning mugi-mugi tetep sehat badane Allahumma sing nom-nom ora usah padha kegeeren tidak menutup kemungkinan wong enom kados kula nggih saged terpapar virus corona menawi keadaan badane radi kirang sehat napa melih sing kagungan riwayat penyakit kayata penyakit jantung stroke paru-paru tifus niku rada bahaya mula saderenge kula dugi mriki kula nggih sampun rapid test rumiyin Pak Forkom Pincam, Pak Kades kula rapid test asisten kula supir kula teng rumah sakit umum Banyumas alhamdulillah hasilnya negatif corona artinya sama sekali mboten wonten gejala kenging virus corona mulane kula wani dugi mriki soale kula saking Cilacap luar Kabupaten Purworejo kula kedah dalam keadaan sehat napa malih kula mireng kabar corona niku saged nyerang saking maaf muncrate itu lo kiai mubalik mubaliho diundang ceramah kan dintenteni muncrat muncrate dados karena kula negatif corona muncrat-muncrat teng mriki insyaallah aman mula wingi pas teng rumah sakit umum Banyumas kata sangat sing direpit tes Pak saben-saben pasien kabeh niku ditangleti termasuk kula ditangleti karo Pak Dokter mumpuni punya riwayat penyakit apa kula mangsuli alhamdulillah Dok kula jomblo langka penyakite wong ora duwe pacar durung bojo niku tesi langka penyakite sebelah kula niku ana ibu-ibu ditakoni kalau jenengan bu punya riwayat penyakit apa wah dok penyakite kula werna-werna salah satu gale kula niki gadah diabetes wong diabetes niku le mangan donat apa ora dok Pak Dokter mangsuli yo oleh wong diabetes mangan donat sing penting mung tengahe tok kados niku Bu. Kula dawane bali saka rumah sakit yo karo mikir, oh iya ya bener-bener nikmat sing paling luar biasa kuwi nikmat sehat karo nikmat sempat. Ning terkadang menungso niki kathah sing lali. Mula jane kula mangke niki dugi mriki mrebes mili Pak Kades. Pak Kades sing pundi Pak Kades? Oh nggih Pak Kades nuwun sewu. Niki dalem? Kadese napa? Bujang. Jare Mas Pemuda Pak Lurae Bujang ora takon. Sewu nggih Pak Kades niku Karang Taruna kadang ngono kuwi saru sampean. Ngapunten sangat Pak Kades niki kudu ngati-ati jaman kados niki wong kala wingi Pak Camat Kemiri rawuh mboten pareng diaturaken rawuh. Soale pas musim kados niki ning mugi-mugi para kades kita pemimpin kita ulama ora umarok kita estu dipun paringi sehat panjang yuswa. Yuswa sing manfaat sing barokah dijauhkan dari sifat yang zalim Allahumma. Amin Allahumma. Mumpung ana bujange sing lagi padha semangat nyun bantuan Mas Bujang niki mejane saged diandhapaken mawon ampun teng ajeng kula. Semangat banget langsung ngadeg.
Nggih, diandhapaken mawon mriku, matur sembah suwun sanget Pak Banser kali rekan RPJ kali rekan Karang Taruna. Leres nggih? Alhamdulillah dalem. Oh, prajurit saka kecamatan. Ya Allah, ana RPJ ana napa niki jeneng? RJB. Brogodo. Brogodo saking kecamatan Bruno ana Banser Tentara Langit barangan. Ya mending nek tentara polisi kan ben wulan gajian. Lah nek niki kan Banser bangsane mboten nate gajian, Pak. Jangankan gajian bayaran, kadang-kadang rokok berah metu. Tepuk tangan dulu dong buat pemuda dan Banser-Banser kita luar biasa. Atuh nuwun Mas Brogodo. RJP matur nuwun, Banser nggih matur nuwun, aku padamu. Padamu negeri. Wingi sadurunge corona datang kula sempet ngucap ngeten iki Kiai. Ya Allah, alhamdulillah kula saben dinten ceramah ping telu terus ya Allah. Ning kok kepingin rasane ngesuk ora ketang sedina rong dina rain disit. Istirahat kepingin kumpul kali keluarga kula ngucap ngaten Kiai. Ternyata dongane kula langsung dikabul Gusti Allah punyai. Boten mawi nggone prai sedina rong dina corona datang kula prai 4 bulan guys. Empat bulan lockdown ya Allah, langka pemasukan. Mending Pak Lura bengkok-bengkok lumayan. PNS, guru TNI, polisi tiap bulan tetap gajian. Bupati yang duwe tunjangan-tunjangan. Tapi kan rakyat sing ketunjang-tunjang. Ngaten niku nggih tetap ngucap syukur alhamdulillah. Akhirnya kula tenggriya pancen ya karo mikir jebule corona ngajak zikir plus ngajak nyengir. Bingung aku ning omah patang wulan niku wis kumpul keluarga wis salat jamaah karo keluarga ning omah ya wis istirahat ngaso wis ngopo ki plompang plompong. Akhirnya wingi Maret niku kula nandur lombok Bu. Saestu niku kula jempole kula ireng-ireng niki. Mergo wingi wis panen alhamdulillah pun ping 17 gene panen lombok niki tak itungi bareng wis mulai panen wingi pertengahan Juni yalah lombok sekilo 4000. Akhire wingi per lockdown niku ah ketimbang niki cabe kula sade akhire ben lah tanggane kon nyicipi pedese lomboke kula. Tanggane kula panen bayam kula nyicipi bayame tanggane kula. Sebelah mali panen telo kula nggih nyicipi telone tanggane kula. Jebule dibalik musibah pasti wonten hikmah. Leres mboten? Leres mboten? Mula makin niki kula mlebet mriki kula ya mikir ya Allah ki wong kok akeh temen, jangan-jangan malah koronane sing wedi karo sampean. Mikir malih kula dugi mriki cinta nabi, cinta ilmu, cinta negara, muslimat fatayatnya ranting blimbing luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat fatayat muslimatnya. Niki tamu undangan sebenarnya hanya 500 orang Pak. Loh kok niki sing rawuh ewonan mesti ora padha keduman snack nggih Pak. Lah kula mikir malih tarupe duit, panggunge duit, backgrounde duit, sound systeme, seneke, grup rebanane, mumpuni. Emang aku wanita mata duitan apa? Kira-kira, niki kira-kira. Kira-kira muslimat fatayat piyai blimbing niku wong pelit napa sanes? Wong pelit napa sanes? Jelas dudu wong pelit. Wong niki danane luar biasa kangge jihad pengajian hari ini bukan berarti fatayat muslimat ora percaya corona mboten.
bukan nantang perkara nggih mboten. Ning Fatayat Muslimat ngajak masyarakat ayo jaga protokoler kesehatan, derek manut ulama, derek pemerintah, berarti wis taat kalih Kanjeng Nabi. Pramila piantun-piantun blimbing gini berjuang luar biasa. Nek ucap blimbing kula kok kemutan dados cah angon penek no blimbing. Lunyu-lunyu penek kanggo mbasuh dada. Nggih kula mlebet mriki ana gambar blimbing. Aku mbatin blimbinge jan apik banget Pak Kades teng ajeng mriko mangke niki. Leres nggih teng ajeng balai desa. Berarti mriki nggon blimbing. Pantesan wong ijo kabeh. Soale blimbing niku liningane 5. Leres. Kecuali blimbing 8. Apa malih blimbing sing rodelan kena penyakit liningane mboten kangsal. Nek blimbing sing waras liningane 5. Lah ngendikane Sunan Kalijaga cah angon cah angon cah angon ki sapa? Dalem? Mas Slamet. Cerdas tapi kebablasan. Cah angon kuwi udu Mas Slamet. Cah angon kuwi kula panjenengan sedaya sing angon dino angon wengi, berarti menungso sing tesih urip. Cah angon ngendikane Sunan Kalijaga. Penekno blimbing kuwi kon nglakoni 5 wektu subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Kon nglakoni menek salat 5 wektu lunyu-lunyu penekno. Panceng lakoni salat niku mandan lunyu. Angel. Leres. Arab salat subuh ngemek banyu atis ngeleng kirut. Arab sholat duhur resi nonton TV lah engko disit lah. Ketabrak ngasih tekan ngasar ya wis mengko bae lah. Sekarang sholat ngasar san gawe. Akhirnya nggone sholat subuh wis ora karu-karuan, zuhur bareng karo ngasar. Akhirnya nggone sholat niate bingung usoli fardol maghribi salasa wal reboni wal kemisi. Lunyu pancen. Menek blimbing niku lunyu-lunyu tapi kon dipenek. Walaupun lakoni sholat 5 wektu niku angel ning tetep kudu dilakoni mergo kanggo napa? Kanggo mbasuh dada ira. Kangge nyuceni sakjroning dada geniku ben bersih zahir batine. Yo ngapunten. Jenengan sholat Allah ya ora untung, jenengan boten sholat Allah boten rugi. Ning dudu masalah untung rugine Gusti Allah. Ning kula panjenengan sedaya nglakoni sholat mergo kita sing butuh Gusti. Kinten-kinten jenengan butuh Gusti Allah napa mboten? Lho ya butuhe nemen. Urip ana sing uripno. Mangan ana sing mangano. Mangan ana sing mangano. Kabeh niki wau mergo Gusti. Nek kula panjenengan sedaya butuh Gusti Allah kon menek blimbing kuwi kon lakoni salat gangsal wektu. 5 wektu 27 rakaat wis dilakoni, monggo syariate mlaku, hakikate aja dilalekke. Mulane niki pengajian masyaallah luar biasa. Berarti wonten blimbing mriki langka wong pelit, alhamdulillah. Lurah blimbing pelit napa mboten, Pak? Loman. Temenan. Saestu jajal kotak titeni melu nambah amplop apa ora? Lurae langsung pucet. Batine Pak Lurah aku ngaji kok malah dirampok. Soal
lali teng blimbing langka wong pelit niki ngendikanipun Kanjeng Nabi ngengetaken iyakum wasaha, jangan pelit dong. Fa innahum ahlaka mangkana oblakum, soale namanya pelit, kikir, bakhil, betitil, betik kaya upil kudanil. Wong pelit, kikir, bakhil sampun ngancuraken umat menungso saderenge kula njenengan sedaya. Kula saderenge kula lanjut kula kengetan mangkene iki wonten amanah saking Muslimat Fatayat, ngapunten Pak Lurah, Pak Kiai, dalam nyampaikan amanah rumiyin. Mumpuni kaya surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kok ngeri. Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh warga Nahdiyin Nahdiyat wonten Ranting Blimbing. Alhamdulillah. Kabar buruknya untuk mengisi kotak infak duitnya masih di dompet jamaah masing-masing. Lah niki supaya kabar buruknya jadi kabar baik, ngapunten sangat. Niki kita diajak supados dados menungso sing boten pelit, Pak. Geniku supados memberikan kontak infak jariah. Kinten-kinten bapak-bapak disewuni infak sedekah ikhlas napa mboten? Saestu, Pak. Menawi ikhlas monggo bapak-bapak ngrogo sak katok. Bapak sarungan berarti ora katokan ya. Ya wis pindah ibu-ibu, sing ngasto dompet monggo ngrogo sak dompete, sing boten ngasto dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk nek ketemu disarutangi, monggo-monggo sing maringi 10.000 alhamdulillah. Sing maringi 20.000 nggih syukur sangat, masyaallah luar biasa. Sing maringi 5.000, sing maringi 2.500, sing maringi 1.000 perak nggih mboten napa-napa. Sing penting sami ikhlas, ngaten nggih. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Kotak infak sorbane monggo tetap keliling, ngajine tetap dilanjut kangge mempersingkat wekdal, ngaten nggih Bapak Ibu. Dalam wakili saking Fatayat Muslimat ngucapaken sing maringi matur nuwun sangat, sing boten maringi kebangeten banget, sing ngetok-ketok turu tak dongake lemu kaya sapiku. Makasih kang sampun memberikan sebagian hartanipun panjenengan kagem sedekah dinten menika. Muga-muga sedekah panjenengan kangge nolak bala, kangge narik rejeki. Rezeki sing manfaat, sing berkahi, berkahi dumateng keluargi, berkahi dumateng zuriyah putra putrinipun panjenengan sedaya. Allahumma amin, Allahumma. Sing maringi setitik nggih mboten napa-napa, Pak. Saestu niki amargi kita mboten meksa infak sedekah panjenengan. Tapi kan sing maringi 5.000 teng akhirat ganjarane mung entuk damar. Pirsa ngertos damar napa mboten? Damar niku cara Cilacap sentir, Bu. Sentir cara mriki napa? Sami. Sentir. Dian. Sing maringi setitik teng akhirat ganjarane mung entuk sentir. Ya ora apa-apa lah, padang-padang lumayan. Sing maringi 15.000, 20.000 teng akhirat entuk ganjaran pahalane kaya dene lampu listrik tapi mung 5 watt. Sing maringi rada kathah tur ikhlas pikantuk ganjaran alhamdulillah lampu neon Philips plus full AC. Lha niku sengsaya kathah, sengsaya ikhlas ya tentu sengsaya kathah ganjarane. Allahumma. Barang kula ningali mangkene kene sing muni klunting aweh 500 perak. Ya ora apa-apa. Mungkin iku putane panjenengan lagi belajar supaya teng Blimbing, teng Bruno mboten wonten sifat pelit. Soale Kanjeng Nabi dawaken iyakum wasaha, aja dadi wong pelit. Fa innahum ahlaka mangkana ublakum, karena namanya pelit, kikir, bakhil
sampun ngancuraken umat menungso sak durunge kula panjenengan sedaya. Aku arep takon karo sebelah mburi. Bu, yang belakang halo. Iya, yang pojok sana halo. Iya, yang sebelah sana halo. Iya, ngisawit kelopo masih sadar? Keduman snack napa mboten? Ora keduman snack? Mula mangkate sing gasik. Sing ora keduman snack ya tetep rezekine sing barokah Allahumma. Kula tanglet kali njenengan sedaya sebelah kiri. Ibu bapak sengit karo wong pelit napa mboten? Sengit sebelah kanan karo tengah. Bapak ibu sengit karo wong pelit napa mboten? Jangankan jenengan, wong pelit karo wong pelit ki padha-padha sengite. Soale Kanjeng Nabi ngendikaaken pelit niku amrohum bizulmi. Pelit iso ndadekno wong gawe zalim. Zalim karo awake dhewe, zalim karo keluargane, zalim kali lingkungane, bahkan zalim karo Gusti. Ndak mungkin iso tercipta cinta Nabi, cinta ilmu, cinta negara nek dadi wong pelit. Mergo cinta ya perlu duit. Ibadah perlu duit, wong lunga haji perlu duit, betul. Putane mondok teng pesantren ya perlu duit, leres. Wong hajatan perlu duit, nyalon kades perlu duit, mumpuni juga. Ning duit bukan segalanya, tapi sekarang segalanya pakai. Nah, nikilah yang perlu kita tanamkan oleh dadi wong sugih. Monggo. Sampai ngendikane ahli hikmah, pilih kula panjenengan sedaya nyambut gawe, monggo. Nyambut gawe kerja kaya dene arep urip sak lawase, ning jenengan ngibadah kaya dene arep mati ngesuk. Dadi wong sugih silahkan, dadi wong kaya raya monggo, ning gone sugih kon go sanggung ngibadah. Soale nek tercipta sifat pelit, negara enggak mungkin bisa maju. Desa enggak mungkin bisa berkembang. Agama kita enggak mungkin bisa tegak berdiri menawi teng blimbing akeh wong pelit. Aku wingi ketemu wong pelit ning warung. Aku tuku sayur, dhek tuku tahu. Lah dhek niku wong pelit tuku tahu teng warung tahune kari 5 bungkus. Lah kok tahune kabeh dipenceti? Gek aku batin. Pas aku takon, "Bu, kuwi tahu dipenceti kagem napa?" Jebule tahune dipenceti dipilih pundi sing paling lemu? Barang ketemu sing lemu rong blindi, tukune ya mung rong blindi. Rong blindi iso kena nggo seminggu. Wong pelit kuwi modele nyebeli sangat, Bu. Mula wingi ana wong wis lunga kaji tapi kok uripe sifate pelit. Mriki wonten apa mboten kaji tapi pelit? Wonten. Kathah ndi wonge? Ndi wonge? Banget. Waten-waten. Insyaallah piyayi-piyayi mriki haji-hajah mriki blimbing mabrur-mabruh kabeh Allahumma. Niki aku lagi ana cerita wong pelit tapi wis lunga kaji esih bae sipate pelit jenenge Kaji Goyel. Kaji Goyel maaf wis goblok ngeyel. Goblok ngeyel pelit meneh, Pak. Wis pepek banget niku. Delala Kaji Goyel niku wingi nembe panen kacang ijo. Kacang ijone njur dipeteng teras bareng wis garing niku dipentungi. Supaya kulit karo isine kuwi misah ora mami dadak ngecete niku wis pelit karepe dhek. Bareng lagi dipentungi kuwi kacang ijo, mbuh kepriwe critane ana isi kacang ijo mencolot mlebu kupinge Kaji Goyel. Spontan teng Kaji Goyel langsung dikotek ngagem jari kelingking. Bukannya dikotek metu malah tambah jeru. Akhire njur mlebet teng kamar mundut katen bat.
dikodek karo katempat bukannya metu malah tambah mangslup. Akhirnya dicorno sampai telung dino, bareng wis telung dino kaji goyel merasakan perutnya nyel-nyelan enek weteng ibu. Lajeng kepalane sakit sebelah, kupinge ya budek separo. Bareng wis kroso budek nembe digawa nyang rumah sakit. Tapi kaya kayane anggar ora kroso budek ya ora digawa rumah sakit bu. Wong anu wong pelit. Bareng tekan rumah sakit, Pak Dokter ditangleti karo kaji goyel. Pak Dokter lagi sibuk apa ora? Yo jenenge dokter musim corona kados niki yo sibuk. Ning niki kula wonten sing darurat, Dok. Niki kupinge kula klebon kacang ijo. Astagfirullahalazim, kepriwe ceritane Pak Kaji? Kok bisa-bisane ana kacang ijo mlebu kuping? Lho jenenge musibah yo ngaten niku, Pak Dokter, coba lah kula diperiksa niki bahaya napa mboten wis rene-rene. Turunan-turunan. Aku akan segera meniliki kuping sampean. Bahasane Pak Dokter ki meniliki. Nek Cilacap wonten basa kencot, mriki mboten wonten basa kencot. Wontene basa ngelih. Ngaten nggih. Beda mali teng Brebes, Pak. Kula dijemput teng panitia prapatan ning Brebes kuwi ning Jati Barang, panitiane matur. Ini betul rombongannya mumpuni. Leres, Pak. Niki kula mumpuni sak rombongan. Dos pundi? Oh, silakan mumpuni monggo mengintili kula. Jare aku kon mengintili. Beda mali teng Indramayu. Kula ngaji teng Jawa Barat Indramayu panitiane ngendika, "Mumpuni mbokan kesel mangga geleleng, aku kon geleleng." Cilacap onten Pak bahasa geleleng. Tapi tenggen kula geleleng niku artine iwak karep mati. Tenggen kula iwak kepanasan kena srengenge kok nggone ngelangi wis kados niki cara ngene kula geleleng. Lho ya masa aku dari Cilacap tekan Indramayu ado-ado tekan kono kon geleleng. Tapi ya ora apa-apa. Ini Indonesia. Beda basa ya macem-macem warna-warna ora apa-apa wong niki Indonesia mula kon padha cinta negara, saling menghormati, saling menghargai. Tenggen kula ana basa kencot cara mriki ngelih. Ning Pak Dokter ngendika, "Sini turunan. Aku akan langsung meniliki kuping sampean, Pak Kaji." Bareng sedawane diperiksa, Kaji goyel karo ngeromet. Ngendika karo Pak Dokter, "Dok, ya Pak Kaji ning apa? Sampean musim corona ngeten niki ya batine akeh ya." Maksude piye? Aja mancing emosi, Pak Kaji. Musim corona musibah ku aku sing bati. Lho iya, maskere payu. Obate vitamine payu. Yo jelas duitan. Lho takon ngomong apa sing genah. Yo aku arep ngomong Pak Dokter, sampean ki dadi dokter enak. Enake piye meleh? Ora enak piye? Sampean sing mengobati, Allah yang menyembuhkan, kok jenengan sing nampani duit? Pak Dokter terdiam. Langsung batin nembe ana ki pasien takon nyengiti. Yo ngene iki Pak Kaji, aku sih maksa jenengan bayar ora. Bayar yo syukur, ora ya rapopo. Tapi nek jenengan kagungan prinsip aku yang mengobati, Allah yang menyembuhkan, nek jenengan badhe langsung menghadap Allah ya silakan. Kaji goril nyengir. Yo aja gugupen saiki dok, wong aku kepengin urip rada lawas kok. Kula nek takon aja nyengiti. Aku nyengiti, wis tak priksa kupinge sampean, alhamdulillah kupinge jenengan tesi rada aman. Tapi berhubung wingi dikodhek ngagem katenbat, malah kupinge sampean dados rada luka. Niki nek dipaksakon metu ya malah bahaya. Paling ya nek jenengan kepingin buang niki kacang ijo harus dioperasi. Apa? Kupingi kula badhe dioperasi. Biayane piro, Dok? Lho, demi kesehatan niku ndak ada yang mahal, Pak Kaji. Untuk mengoperasi kuping sampean hanya perlu dana 6.500.000. Kaji goyel terus mikir, astagfirullahalazim.
ngodek kacang ijo sak blindi kok 6.500. Pak dokter apa kira salah yora? Apa ora ana Pak dokter jalan sing paling murah? Jur rada kepenak ngono kuwi unten sing paling murah kuwi 1.250.000 nganggo sedok mesin sedot kuping. Niku namung 1.250.000 disedot mawon niku pun saged nih tapi nggih niku kedah nahan sakit amargi mboten ngagem bius wis tetep bayar 1.250.000 tapi yo kerasa loro mergo ora dibius. Apa ora ana dok sing murah ora loro njur kepenak unten kuwi saben esuk kuping sing kelebon kacang ijo disirami banyu saben esuk. Nek wis rutin saben esuk disirami banyu kok tukul dadi toge niku cabut mawon sekopo-kopoke. Ya Allah ki wong pelit bu, demi kesehatan sendiri saja eman-eman, untuk kebahagiaan hidup sendiri saja moh ngetokke duit, boro-boro ngetokne duit go pengajian, boro-boro sedekah bocah yatim, boro-boro mrebel upo karo tanggane. Wong kanggo kesehatan diri sendiri saja dek moh ngetokne duit, mulang ngendikane Allah, wala taj'al yadaka mahlulatan ila unukika. Wong pelit, wong kikir, sesuk tanggene akhirat, bondo dunya sing dipeliti justru nekek karo gulune wong kuwi mau. Nekek cara mriki napa bu? Sami nekek wong pelit walaupun sing dipikiri mung untung karo bati ning justru teng akhirat mboten wonten untunge soale bondo dunya sing dikumpul-kumpulaken karo wong pelit justru nekek karo gulune wong kuwi mau. Tapi ose ana lanjutane ayat niku wala tabsut ha kulal basti lomo kuwi apik dermawan kuwi sae ning gone loman aja kebablasen. Contoh loman kebablasen dume Pak Lurah Blimbing loman malah sing disodakoi rondo kempling. Yang diutamakan sing sepu jompo-jompo rumiyin umpomo. Contoh sodakoh malih sing rondo kebablasen dumeh lagi bangun masjid duite entek kanggo bangun masjid sampai anak ora diurusi sampai ora sekolah ora ngaji bojo ora diwehi jatah niku pun tidak dibenarkan oleh agama. Mula antuke sedekah supados balance seimbang. Pramila kula panjenengan sedaya diajak supados dados menungso ingkang sedang-sedang saja. Pelit yojo sampai pelit nggone lomo yojo kebablasan ning ngendikane Sayyidina Ali karomallahu wajahah angge ahlan wa sahlan bi khudurikum Ibu Camat anje Ibu Camat beserta Bapak Babinsa anje sugeng rawuh Ibu Camat sumangga pinarak wonten papan palungguhan sesarengan kali Pak Babinsa mewakili Bapak dan Ramil dari Koramil Kecamatan Bruno. Kula nuwun sewu sangat Pak Babinsa moto kula aja di-share teng media sosial Pak Babinsa. Kok Pak Babinsa antuke rawuh rada telat. Rada telat napa kula sing kegasiken iki? Oh kula sing kegasiken. Wis ora apa-apa lah. Matur nuwun sangat sampun derek rawuh kula suwun sepindah mali. Nggih sumangga Bu Camat. Niki malah Bu Camat lungguh teng ngandhap ngapunten dalem jumeneng ngadeg niki amargi nderek bibi nawang-awang sekali warga masyarakat Blimbing rawuhipun Bapak Camat atau yang mewakili saking Ibu lajeng Bapak Babinsa lan sedaya rawuh panjenengan sedaya mugi-mugi andadosaken berkah pangaosan dinten menika kita ditebyaken saking segala musibah wabah malapetaka dan mara bahaya. Amin Allahumma amin Allahumma. Niki biasane nek teng Blimbing pengajian pagi hari niku rampung cekapan jam pinten nggih Bu? Jam? Jam kali? Jam kali sonten? Aku munggah jam 10 lebih seperapat. Mudune jam 2 sore.
Lah mriki nek salat zuhur jam pinten? Setengah telu. Oh. Dados modele piyai blimbing kuwi nek zuhur kengasar ngasar ke magriben. Nek ngajine munggah jam 10 seprapat mudune jam 2 sore, aku tidak bisa membayangkan amplope dawane kaya ngopo. Mula jadawa-dawa musim corona kados niki dibastasi wektale. Muga-muga sampai pun acara mboten wonten alangan napa-napa. Allahumma. Allahumma. Aki mbahas sapa aku miki ya? Ah, pelit. Saya Bu Camat mohon izin niki lagi mbahas sifat pelit. Jebule wong pelit kuwi sing dipikiri mung batit tok. Lo ulang. Wong pelit kuwi sing dipikiri mung untung karo bati. Aja gugupen tekan ngisor bedrung tak tok tak tok. Tapi ngendikanipun Sayyidina Ali karamallahu wajhah, pilih ana sifat namanya bukhlun. Napa Bu? Sebelah mereka napa Bu? Bukhlun. Bukhlun niku sifat pelit, tapi ngendikane Sayyidina Ali, bukhlun niku apik go wong wedok tapi ora apik go wong lanang. Lho pelit ku apik go wong wedok, pelit sing kepripun? Pelit karo harta sang suami menjaga sebaik-baiknya untuk tidak boros. Mula kula sumerep ana ibu-ibu muslimat mangke niki salaman karo aku kok jentike abang. Jebule ibu muslimat jentike abang go pranti ndulepi lipstik. Prinsipe muslimat beginilah, wong wingi ben nembe tuku jilbab. Masa lipstik kok tuku sing anyar, lho lipstike sik kena didulepike. Akhirnya saniki muslimat ganti profesi jadi tukang dulep. Wong wedok sing boleh punya sifat bukhlun kepripun? Contoh, ibu muslimat fatayat dikei arto kali seorang suami sedino 250.000. Alhamdulillah Bu, iki duit aku nyambut gawe sedino 250.000. Ora ana duit lanange, ora ana duit wadone. Duitmu kabeh ngono nggo ngurus keluarga. Bu muslimat jawab alhamdulillahi rabbil alamin. Kula tampi niki Pak 250.000 sing 200 kagem ngurus keluarga, niki sing 50 kula wangsulaken kagem jenengan. Pak E kaget, lho ki 50 nggo ngopo lho? Pak E wong lanang kerja numpak motor. Mbok ning dalan bane bocor. Bensine entek. Luwi-luwi bapake tiyang kakung perlu serawung. Masa ngendong ning omahe tanggane rokok nyatil terus? Sekali-kali Pak ki duit 50 rono nggo tuku rokok rong bungkus, tanggane kancane kon melu nyicipi rokoke sampean. Wong wedok mriki kados niku mboten, Pak? Senyumnya mencurigakan. Niki berarti wong wedok sing saged bener-bener ngatur ekonomi keluarga niki pelit yang dibolehkan. Lalu diceritani kali Bu Lurah kepanggi wau teng lokasi transit. Bu Lurah ngendika, biyen Pak Lurah Blimbing sadurunge dados kades pernah nyambut gawe serabutan. Sampai-sampai biyen Pak Lurah pernah sedinten mung oleh hasil 20.000. Ning Pak Lurah ngendika, "Ayang Mbeb." Bu Lurah mangsuli, "Nggih dalem Ayang Papih." Ngapura banget ya Bu, aku ki sedina kok mung oleh duit 20.000. Tapi insyaallah ki hasilnya adalah barokah aku mlaku nyambut gawe golek rejeki sing halal. Muga-muga awakmu sing ikhlas ya Bu. Pak Lurah ngendika begitu, Bu Lurah karo mbrebes mili ngendika, "Ya Allah Pak, aku demen duwe bojo ireng koyok sampean." Biyen Pak Lurah ireng saniki mau rada mloes. Loh, syukurmu piye pun de pecireng kaya aku lho, Pak. Wong ireng akeh keunggulane.
keunggulane wong ireng pertama pak tahan lama. Yang kedua wong ireng kuwi anti gores pak, ora gampang lecet. Dan yang ketiga pak, wong ireng dek keunggulan kuwi ora gampang luntur areas ora gampang blobor. Laku demen pak dek boci ireng koyok sampeyan. Insya Allah kirong pulewu tak manfaat ke kabe kanggo majune keluarga. Sing penting bapak Erido ikhlas nyambut gawe. Insya Allah dadi turune rahmat pak. Pak lurah malah nangis nlongso karung rangkul garwane. Ya Allah, aku syukur banget deh bojo koyok sampean mak. Ya Allah, aku nembe percaya jebule bojoku paling ayu sak ngalam jagat raya Blimbing. Ya Allah, matur nuwun ya mak, awakmu wis setya karo aku. Muga-muga kuwi bit 20.000 bisa nggo seminggu ya mak. Bulurah jawab, ya Allah pak, tadi wong lanang yo cekep bangetan. Tumeh aku setia karo awakmu mau sorong pulai wukun gue seminggu. Tapi insya Allah pak, kidwit rong pulai wuramung kanggu seminggu tapi pisong gue setahun. Pak lurah jawab, lenggo ngopo kok tuku pisong gue tuk setahun gue tuku apa mak? Gue tuku tanggalan kalender pak. Jebule bulurah setia luar biasa. Mula Pak Kades iso dados kepala desa mergo ana Muslimat Fatayat, menjadi seorang istri yang solihah. Tepuk tangan dulu dong buat Fatayat Muslimat Blimbing. Sing tepuk tangan utangnya lunas kabeh. Sing amine banter berarti utangnya akeh. Muga-muga rezekine sing barokah Allahumma. Wong wedok kuwi luar biasa. Kalo pas mangkene aku salaman karo ibu-ibu muslimat, sempet kalo mangkene iki salaman kok mak kerasa kaya salaman karo parut. Tek aku batin. Mergo Muslimat Fatayat niku menjadi seorang perempuan yang mandiri. Kula ngendikane Kanjeng Nabi, An-nisa'u 'imadul bilad, perempuan adalah cagaing negara. In saluhat saluhal bilad, wong wadone apik, keluargane kuat, negarane kuat. Allahumma wa in fasadat fasadal bilad, tapi anggar wong wedoke rusak, keluargane rusak, negarane hancur. Mula kok diwastani cinta nabi, cinta ilmu, cinta negara tenggene muslimat niki. Muslimat niki organisasi bukan politik. Saestu walaupun niki para raja lagi badhe calonan bupati, tapi Muslimat dengan tegas mengatakan kami Muslimat itu bukan organisasi yang ikut campur masalah politik. Tapi kami Muslimat Fatayat estu-estu mencintai negara dengan bagaimana kita taat kali Kanjeng Nabi, pakai jalan syariat gini kunderek Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Ajaran ini nahdiyat. Lo niku ndak ikut campur masalah politik. Umpama ana sing badhe rawuh ta mriki, calon-calone nggih monggo, wong niki pengajian abar siapa saja bisa rawuh silahkan. Yang terpenting adalah Muslimat Fatayat tidak masuk dalam salah satu partai politik, kan ngaten? Leres? Betul? Kula nggih mboten campur masalah bab politik. Kula wingi aku ditakoni pas lagi calonan presiden, mumpuni iki wonge Jokowi apa wonge Prabowo? Aku wonge Indonesia. Orang milih orang milih pe aku yo, bapak biyunge aku juga yo ora ngerti aku milih sapa, ora tidokan. Ora tidokan ki basa Cilacap ngapunten. Ora tidokan basa mriki napa ya? Tidokan ora apa? Ora tidokan. Aku dadi bingung karo basaku dhewe. Pokoke jenengan pun ya ora usah melu si ora melu sa melu be, sing penting kita nderek ulama, nderek pemerintah, apa keputusan pemerintah muga-muga itulah yang terbaik untuk masyarakat. Allahumma.
Mung pancen wingi rada rame masalah undang-undang cipta kerja. Niku kula mau dereng wantun mengucapkan apakah yang beredar te masyarakat iku berita hoax? Apakah niku bener-bener cipta kerja apa adanya saking pemerintah? Lo dereng wantun karena kula mawon tesih dereng pikantuk resmi apa niku undang-undang cipta kerja pun bener-bener pun diteliti napa dereng? Sing penting kita sing dados masyarakat ontene corona niki yo kudu saling pangertosan. Memang kabeh kenging dampak. Bakul sound system kena dampak, bakul tarub kena dampak, bakul shooting kena dampak, mboten saged hajatan, pedagang bakul lombok, bakul brambang, bakul sayur, bakul cangkem model kula kados niki juga kenging dampak. Ning ya kudu akeh sabare, muga-muga ikhtiar kita, usaha kita diridoni karo Allah, rejeki sing barokah Allahumma. Amin Allahumma. Niki yakin ngajine sampai jam kali sore? Saestu? Tenanan? Moga-moga ya sing semangat ngantos dumugi akhiring purno mboten namung pengajian hari ini teng setiap majelis ngaji kali sinten wong sing semangat. Ngaten nggih, Bu? Kembali malih kali sifat pelit ingkang saweg dibahas. Ngendikane Sayyidina Ali karamallahu wajhah, wong wedok boleh punya sifat pelit, ning sing dimaksud temiki adalah wong wedok sing saged ngatur ekonomi keluarga. Estu njogo barang banda dunyane seorang suami untuk maju ning keluarga. Ning ingkang saweg kita bahas dinten menika adalah pelit ingkang sangat dilarang oleh Kanjeng Nabi. Karena ternyata yang pertama pelit niku saged nyebabaken amrohum bizulmi, nyebabaken wong tumindak zalim. Zalim kali awake dhewe, zalim kali keluarga, zalim karo keluargane, bahkan zalim kali Gusti. Yang kedua, pelit niku iso menyebabkan wa amrohum bil qati'ati, medot seduluran. Bukti nyata sinten, kisah nyata adalah Korun. Sinten Bu? Ibu kenal Korun? Jangan sampai kenal, ketemu mon jangan sampai. Korun niku memang wong sugih luar biasa. Bahkan teng riwayat dipun ceritakan Korun niku sedulure Nabi Musa alaihi salam. Tapi Korun niku sugih, jiwa pelite niku na'udzubillah min dalik. Nek cerita sugih Korun, umaih mon kaya istana. Yang ruangan-ruangan khusus di dalam rumah Korun niku isi bondo dunya sing kunci-kunci ruangannya terbuat dari emas. Nek kuncine dikumpulaken njur digotong karo unta-untane mboten kuat saking sugih si Korun. Ning ternyata Korun bisa sugih, dhe'e niku ngombe jamu tolak melarat sida sugih. Kula niku Cilacape Gentasari. Gentasari niku terkenal panggenan jamu, Pak. Ning sak pinter-pintere wong Gentasari ngracik jamu, teng Gentasari nggih mboten wonten jamu tolak melarat sida sugih. Mergo ki jamune Korun. Jamune Korun tolak melarat sida sugih, resepe apa? Yang pertama, resep jamu tolak melarat sida sugih adalah kungkuman godhong medhit. Yang kedua, rebusan kayu irit. Yang ketiga, secuil kembang betidil. Efek sampingnya apa? Disengit tanggane. Yo ngapunten jangan salah paham. Pelit kali hemat niku benten Bu. Hemat adalah orang yang berpikir untuk kedepannya. Dados nabung, lajeng ketimbang tuku barang kok sampai boros, amongko niku dipun atur perekonomiannya, niku namanya hemat. Tapi nek wong pelit, niku sing dipikirimu untung karo batitok, mboten mikiri masalah, oh iki kok larang tapi kok iso lawas, ah mending aku tuku sing larang nanging bisa kanggo lawas, mboten seperti itu wong pelit. Wong pelit niku mending tuku sing murah tapi iso nggo selawase. Terus bobroko ya tetep dinggo. Niku wong pelit, sifatnya nyebeli banget Bu. Mula si Korun akhirnya dijak sedekah wegah, diajak zakat kali Nabi Musa nggih mboten purun. Padahal dhek dunyane sampai lewih-lewih ya.
sing akhire si Nabi Musa malah difitnah karo si Korun. Korun perintah karo wong wedok supaya nggodha Nabi Musa, sing akhire Nabi Musa menika difitnah karo tiang kathah, Gusti Allah murka nurunaken azab kepada si Korun. Korun akhire mati ditelan bumi sak bondo dunyane. Mula bapak-bapak nek lagi macul teng saben kok nemu emas teng jero lemah, kuwi diarani harta karun. Beda karo wong jaman saniki nemu duit ning dalan monene udu harta karun. Rezeki anak soleh. Lebokno sakke dhewe. Mula wingi kula sak derenge corona diundang ceramah teng Taiwan. Salah satu hal yang saya belajar saking wong Taiwan, jebule Taiwan kuwi negara secuil tapi negarane maju. Kenapa kok Taiwan negara sekutil iso maju? Mergo teng mriko kasus korupsi jarang, Pak. Saking jujure piyayi-piyayi teng Taiwan nemu duit dompet teng dalan. Kok seminggu teng mriku nggih teng mriku mawon. Mboten mungkin pindah dompete, mboten mungkin kalung isine. Soale wonten ing Taiwan niku punya sifat jujur masing-masing orang. Apa melih teng dalan-dalane Taiwan, walaupun jalan desa niku wonten CCTV. Akhire kula mikir, oh jebule wong Taiwan jujurnya bukan karena Tuhan tapi karena CCTV. Kaya kayane anggere ora ana CCTV ya beda melih critane. Tapi jare wong Taiwan, wong Indonesia niku terkenal gengsine. Gengsine wong Indonesia lucu. Salah satu gengsi teng desa, nek duit cash blonjone teng mall, tapi nek utang-utangi teng warunge tanggane. Wong kene wonten sing kados niku? Kathah. Wonge yo mangkat. Diceritani melih kula kali wong Indonesia ingkang domisili wonten Taiwan. Jebule wong Taiwan kuwi ngarani wong Indonesia boros. Boros banyu terutama. Wong Taiwan kuwi adus paling banter sedina malah rong dina kuwi sepisan, Pak. Kita wong Indonesia sa ireng-irenge wong muslim kesiram banyu wudu wajibe kan ping gangsal. Betul, Bu. Durung aduse wong muslim, kita adus niku ya nang ilmune. Wong Islam nek bab taharah, wah jangan ditanya, wis ngelotho. Bab adus apa male aduse penganten anyar. Sedina bisa lewih kang pitu. Sampai ora koberkatokan. Lho, niki ngilmu. Nek wong Cina, maaf niki, suami istri habis melakukan hubungan jima, habis melakukan hubungan intim, niku mung dilap nganggo tisu. Wis rampung. Beda karo wong muslim, kita untuk mencapai ibadah syariat thaharah niku kudu lulus. Pentinge wong ngaji muslimat fatayat, walaupun sepuh tetep ngaji kali bunyai, tetep ngos kali pake ben boten salah kaprah. Nyonten tanggane kula, Pak. Pengantin anyar dilalah kamare sebelahan karo mertua. Lah malam pertama nganten wadon ngomong, "Mas aja turu dhisik, layu mbuka kaki kado." Wong kadone akeh tenanan. Dilalah pengantin wedok muka kado isine hadiah sepatu. Njur langsung dijajal. "Lho, Mas, kok sesek ya? Ki anggar dipaksa nggo mlaku ya lara." Lah mergo mertuane krungu pake ngomong, "Iya, Dek, pancen nek pertama cokang sesek kados kuwi." Mulan jenengan sing sepuh-sepuh arep padha duwe anak, anak kandung, anak mantu, untuk malam pertama ya mertuane ngin disit lah tenggene tanggane. Melas soale anak wadon mantu arep adus ya kadang ngisin. Biyen pernah pak emake aku kewenangan nang anake. Jam 3:30 subuh aku terbangun.
glutak-glutak teng dapur tak intip Pak Emake aku metu kamar mandi kok wis padha adus kramas. Dek aku mbatin kasih temen gone adus. Jajal setengah wolu isuk adus meneh apa ora? Jam 8 isuk adus meneh Pak Emake aku. Batin meneh aku karo kandhan karo Mbak Yune aku. Jajal engko arep zuhur setengah 12 adus meneh apa? Adus meneh, Bu. Bareng 9 bulan kemudian panteslah lahir adine kula. Nembe paham sakniki. Ya Allah jebule wong muslim bab thaharah niku luar biasa. Maaf agama lain ndak ada ngatur masalah hal seperti itu. Ya ngapunten niki cerita masalah jorok. Tapi niki bab thaharah, mula wong Cina paling banter adus kirong dino sepisan. Bahkan maaf hubungan jimat niku mung dielap nganggo tisu. Beda karo kita wong muslim. Wong muslim niki tahu ilmunya, tahu adabnya. Mula kula nggih bangga dados santri. Apa meneh kok santri ning pondok pesantren ora mung bab thaharah. Alimul muta'alim yang lodok masalah bab adab. Jangan ditanya santri sak durunge ngaji ilmu wis ngaji adab. Tepuk tangan dulu dong buat santri. Kula nggih santri wong kula nggih tesi mondok lo ngantos dugi sak priki tesi ngaji teng Darussalam pondok pesantren kiai kula wonten Dukuhwaluh lajeng kula nggih tesi ngaos teng ngene Al Amin Tabuaran. Alhamdulillah menika nggih kiai kula Abah Ibnu Mukti kalian Allah yarham almahfurlah kiai kula Abah Kiai Harir Sofa saking Wonosobo ing alhamdulillah mugi wonten Dukuhwaluh Prokerto sak menika santrine nggih kathah termasuk salah satunya adalah kula. Jenenge santri niku luar biasa Pak. Sak durunge ngaji ilmu wis ngaji adab. Mula naik mobil, mobil niki mobil. Mobil roda 4 niku pasti wonten namanya Gigi R Pak. Kang prosneling niku. Wonten Gigi R nggih niku gigi sing khusus supaya mobil niku iso mundur. Dados nek wis digelek teng Gigi R digas amangka mobile mundur dhewe. Lah sadurunge mobil duwe gigi R, santri niku wis duwe gigi R. Nyatane santri nek sowan teng ngene kiai nggone sowan ya ndempe-ndempe sampe ngisut dilakoni. Mangke wangsule mboten mungkin mungkuraken mbokongi Pak Kiai langsung pake gigi R mundur. Santri wa. Mboten namung ketika teng pesantren terjun teng masyarakat santri niku ngerti adab. Santri niku duwe dasar. Mula beruntunglah panjenengan ingkang kagungan kesadaran putra-putri ngaos teng madrasah ngaos teng gene pesantren titipno teng gene Pak Kiai ketika nginjang putane panjenengan dados presiden dados tentara dados polisi dados gubernur dados bupati dados lurah dados banser pake iman soale napa sampun kagungan dasar. Amin Allahumma amin Allahumma. Ning wong pelit niku ya eman-eman melih, Bu. Niku ana cerita melih. Putrane teng pesantren ora disangoni sama sekali. Anak bingung teng mereng mriko. Masa kok ya utang terus karo kantin ya ora penak. Masa kok mangan jaluk terus karo kancane ya ora penak. Anak niki akhire napa bingung. Atah niki kejadian kanca kancane kula, Bu. Bingung deh, ya anak niku kan si dia rasa gengsi isin dan lain sebagainya. Akhirnya deh sering lamun, pikirannya tertekan. Akhirnya ngapunten sangat gampang kelebetan maaf kerasukan jin setan dan lain sebagainya. Walaupun teng pesantren, niki sering terjadi ngapunten sangat. Lah tapi akhirnya teng masyarakat, loh bocah ning pondok kok malah kelebon setan. Inggone mondok pasti kayak ini ora bener. Akhirnya Pak Kiai sing disalahkan. Padahal jenenge lare sakit niku juga karena tekanan pikiran. Iki sing wingi lagi dibahas teng kanca-kancane kula teng pesantren kok bisa seperti itu. Maka yo kita sebagai orang tua yo pengertian. Lah niki sing badhe kula bahas malih. Ngendikane Kanjeng Nabi wa amrahum bil fujuri. Yang ketiga, sifat pelit niku iso menyebabkan wong tumindak jahat. Bu, sadiki lare SD sekolah mangkat sangu duit pinten Bu? 5000 cocok podo karo tenggen kula.
Cina sangapunten mriki teng gunung tanggen kula teng ampan ning sak niki lare SD rata-rata sangune 5000. Kenapa? Lare niki wis diajari organisasi. Ono bayar sulak, bayar sapu, durung urunan arisan go bayar les dan sebagainya entek 2500. Sisanya kantun 2500 go istirahat pertama 1000, lajeng istirahat kedua 1500, entek 5000. Niku umum lare SD saniki. Lah nek ana bocah liyane kok disangoni 5000, ana wong tua saking pelite ngajari anak mung disangono 2500, yo teng sekolah entek nggo urunan, istirahat pertama, istirahat kedua, anak bingung melompong ora jajan. Akhirnya timbul pikiran jelek, gelem nyolong barangnya kancane. Iki kejadian, Pak. Yo niki teng pendidikan pun maaf niki, entah niku teng sekolah teng pesantren bisa terjadi seperti itu. Bahkan wonten mali niki ditelusuri teng keilmuan para wong barat niku, jebule pelit niku iso dados penyakit. Ono wis diwehi sangu lewih niku. Kejadian barang, malah salah satu putane pejabat niku pernah kula kenal. Putane pejabat diwehi sangu lewih karo entiang sepuhe ning tetep seneng nyolong milik barangnya kancane padahal dhewe wis duwe. Lah nikilah kaya napa jenenge pelit niku iso ndadekno penyakit, bahkan iso tumindak jahat mergo sifat pelit. Pramila sing jenenge wong tuwa mangkene iki aku krungu ana klunting 500 perak jebule putane jenengan sing maringi sedekah nggo muslimat fatayat. Ora usah di nyek, ora usah diomong warna-warna, ning niku justru putane jenengan lagi belajar kepripun carane kawit alit wis padha seneng sedekah tiyang sepuh maringi contoh. Nek putane jenengan jajan kok ulih ana 5 biji, ya kanca kancane diparingi, Dek, kae si A diparingi, si B diparingi, dados onton contoh bukti nyata. Pramila kula panjenengan sedaya diajak ngaji dinten menika ngatur jiwa dandani ati sing apik-apik monggo dikandangi dilakoni sing ala-ala dilereni ben saged pikantuk rahmate Ilahi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Jam pinten? Jam? Jam? Anje matur sembah sewon sangat niki luar biasa. Fatayat muslimatnya gerak cepat. Makanya niki sampun ditarik infak sodako saking panjenengan matur semasun dan pikantuk hasil saking infak makanya niki pikantuk 13.046.000 rupiah. Pulang balik sepina mali 13.046.000 rupiah. Alhamdulillah. Insyaallah niki dados wasilah kula panjenengan sedaya antuke mawat siratal mustaqim. Mergo ikhlase panjenengan mariki infak gune mawat kaya dene kilat menyambar lebar langsung tekan swarga. Allahumma. Amin Allahumma. Pak wis kerasa kresek karep padha nyang endi? Jam 12 kurang seperempat. Arep diterusno yo delo meleh zuhuran. Ora diterusno mbokan amplop uti kurangi. Bingung aku. Kados niki Bapak Ibu, wingi kula nggih ngaji wonten ing Gebang. Gebang. Sebelah mriku nggih. Ajeng kala wingi meleh saking bener nggih Purworejo ugi. Memang teng Purworejo kali Kebumen lajeng Pekalongan ingkang perbatasan Wonosobo lah ingkang pemerintahnya niku luar biasa. Sampai antuke ngendika ya wis ngono pengajian ning tetep melu protokoler kesehatan aku nderek tanggung jawab. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat pemerintah Forkompincam Kecamatan Bruno. Ngapunten sangat kula niku biasane nek ngaji sedinten ping 3 terus memang anamung kawit lockdown niku setelah lockdown kawit Juni ngantos dugi sak menika paling nembe kalih setunggal niku mawon wingi pun mulai normal jane sederenge Agustus ning ternyata teng akhir Agustus niku gara-gara wonten kejadian teng Kota Tegal
ini ku Pak Wakil Ketua DPRD Tegal ngawontenaken hajatan mantenan kali khitanan putrane tigang dinten tigang dalu geniku hari pertama khusus kondangan, hari keduanya adalah dangdutan, hari malam ketiganya puncaknya pengajian niku lho. Terus dangdutan disit nembe pengajian, bener gue daripada pengajian bar pengajian terus dangdutan kan malah rapik ku walik niku akhirnya bar dangdutan terus pengajian malam ketiganya. Ning kula nembe dugi Banyumas ditelepon kali pihak mereka Pak Wakil Ketua DPRD Kota Tegal, mumpuni rasah mangkat ngene lho, kula pun mangkat niki Pak Ketua Pak Wakil, tapi ki mumpuni aku nembe kerawan Pak Polisi dados ijine wingi pun dicabut, kula nggih pun siap snack niki 5000 ning kana niki ijine dicabut nggih seneke kula bagikaken cuma-cuma kali warga sekitar. Kana kepripun malih dados jenengan wangsul mawon akhire kula bali Bu. Ya mending kados niku malah ketimbang pas lagi ngaji dibubaraken kan dikirane kula sing meksa. Nah sing akhire niku adalah jalan yang terbaik, mula gara-gara pengajian nikulah ajeng acara dangdut nikulah wonten Kota Tegal yen niku ten Tegal Selatan akhire ngantos dugi sapriki diperketat malih. Ning jujur kemawon kabupaten-kabupaten lintune dereng wantun pengajian Purworejo niku luar biasa. Masyaallah niki kula mawon nggih. Rada nlongso mangkene iki jane kula mangkat niku teng mobil kula sumerep wonten angkot, wonten kolbak, kolbak niku. Aja motor-motor katan jenengan sami ngagem apa sih cara mriki kolbak niku nggih. Sing nggih ngangkut doplak. Doplak, doplak, asane doplak. Nah, dalam mobil cowak. Belajar meli ana sing arani doplak cara mriki cowak. Cowak. Nek tanggene kula cowok niku wong sing kaken ngomong wong cowok banget muni ngomong kados niku. Cara mriki cowok. Ah nggih nggih nggih. Mobil cowok sami ngangkuti piyayi-piyayi muslimat kula dek batin dan kula mangke niki rada nelongso. Sampai kula brebes mili untung rada ketutup masker dados mboten ketara. Ya Allah kula batine niki panjenengan sedaya rawuh wonten mriki sami merelakan teng dalem-daleme ditinggal ana TV nyambut gawe nggih ditinggal demi rawuh wonten mriki ing atase kula bocah cilik-cilik ireng untune merongos kados niki logo dinteni wong pirang-pirang jebulan tuke ngaos bukan karena saya bukan karena mumpuni tapi karena memang dasare piyayi-piyayi Bruno Projo orang-orang yang ahli ibadah. Amin Allahumma amin Allahumma klosun kanti sangat jenengan tertib ampun keseso ngaten nggih kita diparingi jatah waktu niku ceramai namung sejam seperempat saniki Pak niki ceramai kadose langkung dari sejam seperempat mungkin hampir 2 jam kurang seperempat niki. Soale nopo nggih niku wong kadang mpun terlanjur ngomong keasikan dados mboten krasa. Wingi bar lockdown pun new normal, saniki adaptasi kebiasaan baru. New normal bahasane aneh, new kuwi anyar, normal kuwi waras. Masa bar lockdown dadi wong waras anyaran. Akhirnya niki bahasane adaptasi kebiasaan baru. Kula titip pesen walaupun mriki zona hijau adalah daerah yang tidak terkena corona dugi dalem mangke kula suwun jenengan pake hand sanitizer cuci tangan terus teng kamar mandi bajune dilepas uculi kabek dikum niki wonten dua versi, versi saking pihak kepolisian bareng pun dikum langsung dicuci dijemur hari ini pula tapi nek saking dinas kesehatan ngendika nek empun dikum rada dangu sekitar 3 jam bareng pun dikum 3 jam dicuci maling ngagem deterjen lajeng dijemur supaya apa? Niki menghindari baju-baju ataupun bakteri virus yang menempel dalam diri kita niki dicuci bersih sandamel jenengan jur siram bar siram jenengan salat duhur ngaten nggih Bu? Ngaten nggih Pak nggih? Luar biasa Fatayat Muslimat Ranting Blimbing matur rembanun Pak Kades saya minta tepuk tangan sebina mali buat panitianya hari ini
Warkom pincang lajeng muslimat MBC Nahdlatul Ulama saking Bruno nggih dalem ngucapaken aking panuwun. Ibu camat mungkin mewakili saking Warkom pincang nggih matur sembah suwun. Mugi-mugi kita sedaya dipun tetepaken islame, ditetepaken imane, ditambahi ihsane, husnul khatimah pungkasane. Sekedap pengumuman-pengumuman dari akhirat. Sing sapa wonge mangkat ngaji durung dipimpin doa gugupan bali amangka pake bojo meneh ora sida bali kan ngapunten doa saking bapa kiai kang mimpin kula dereng wantun mimpin doa margi dalam tiang estri ugi dalam tesi santri dalam tesi lenggah wantun mriki nenggo doa saking bapa kiai kula sun kanthi sangat tertib rumiyin. Jenengan ampun kondur ampun kesesat jengkar sak make doa dipun imami kalian bapak kiai ngaten bapak ibu matur sembah suwun wiwit awal dumugi akhir mbok pilih kata kekiranipun saestu nyuwun agung pangapunten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan, saestu mohon bimbingan ugi mohon didikan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian bapak kiai. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minna wa minkum.